Tamung ya bolo ya, ojo sampai tergiur karo pinjaman online ya. Apalagi kalian itu posisi kerja di Hong Kong. Di Hong Kong sini lho. Pinjaman online ki adanya di Indonesia loh bolo. Neng Hong Kong ki ra ono pinjaman online. Enake neng Indonesia ya. Lah kuwi pinjaman online kuwi nek awakmu kerja ning Hong Kong kene kuwi dengan alamat majikan. Lah nek misal awakmu ra iso bayar, angel bayar sing ditelepon majikan. Engko majikan kuwi nek ngerti awakmu duwe utang ya mesti awakmu sing kena nganu, resikone awakmu diintermine, dipecat. Kalian nggak tahu ya tahu nggak sih pinjaman online lu bolo? Pinjaman online ya misal awake minjam ya, sithik lho 5 juta misal ya. Wih dadine iso 20 juta ya, cepet nek misal awakmu ora angel bayare ya. Kayak meneh ya. Misal wis lunas ya, misal wis lunas. Wih disetori meneh. Dengan sendirinya mereka akan mentransfer uang ke rekening kamu. Lah awakmu arep mbok balekne ngono.